Urung ya, Semarang urung ya. Dereng. Sekedap meleh mawon ben rampung kritinge. Nah niki yaketen kok dereng rampung to Mbak Win? Ayo, padahal selok iki gaweane urung rampung ya nyala tenan e. Ya wis arep nonton nganu nonton pasar malam neng terminal ono pasar malam. Terminal pundi Mbak Win? Ha kuwi lor kuwi. Terminal Muntilan niku. Enten pasar malam. Nggih. Jenengan ajeng ngriku. Heeh, wis kang seni ponakane tak kon mrene saka Ketro e. Oh alah niki malah gawean dereng rampung. Lah iya. Iya iki sarene iki urung ono pergerakan ya kuwi sih. Muncuk-muncuk, iki muncuk-muncuk kok tenang. Nggih wis tekan kene, Haider kae wis tekan nih kae nunggu ning ngarepan. Ah nggih lek ndang satset jenengan niku kok. Harus piye urung rampung iki. Aman arep anu Kak, pasar malam. Nyusul ya engko sampean ro Mamak ya. Nggih, mengke kula nyusul. Ya. Alhamdulillah sing cukup teko. Sido ning pasar malam iki. Heeh. Wis arep gas pasar malam iki, Mas. Yo, ori. Yuk, gas rampung gase. Sido mangkat neng pasar malam tenan. Wis, meh entek entung iki ditenggas. Lebar 32 terus piro?